Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Rek, segerawo. Bagaimana ya aku Laurencia? Di situ gini. Nah, ya apa kabar kabeh? Muga-muga pada sehat ya. Muga-muga rezekinya pada lancar kabeh. Amin amin ya rabbal alamin. Muga-muga kalian kabeh iki yo gak ono kaya aku, ya iku Jawa sing gak kenaan. Ya apa ya maksudnya? Gak penak iku tutup penyakit menular iku ngono mentalitas wong Jawa sing paling penting. Dhewe iki luwih milih ngorbankan kebahagiaan dhewe daripada gawe mulia iku ngrasa ora nyaman karo dhewe. Dadi jeneng ngono anakku iki ya koyo nang sinetron kae rek sing judule Aku Ikhlas Masih Adikku Jere-jere Nanti Kerumah Tonggo. Contohnya yaiku babakan dan dulu. Aku dulu rek konco arek asimbahan. Arek ndelok tulung aku gelem nolongin, nolak barang, nyamuk main, lah saban-sabane. Akhirnya rampung, aku ngerasa pegel, yo marah-marah lah dikei wedang, tak panganan, kadang-kadang misale dheweke tambah muni. Waduh, nonton ngomong ya Ren, sepurane orang wani wedang, mongko aku ora gelem, aku tadi tambah enak. Loh, kok iso ngomong padahal aku yang sebagai protol kabeh mbakku iki kok iso ada mikir lek aku gak penak mergo wedang. Padahal aku lu gak penak sih ngerasa gorokanku iki garing koyo kasur kasur sing ora tau diresiki setahun. Nah, gak penak iki fenomena gak penak iki luwih parah ning era digital. Saiki kan wis akeh sih WhatsApp, grup WhatsApp ngono kae. Wong Jawa iku lek nek grup WhatsApp paling bener. Misalnya pengumuman orang ini sih wani mas. Kene apa? Ya mergo adewe kok dikirani keminter, dikirani ora duwe gawean. Akhirnya uang sing wani bales, ya ikulah pahlawan tanpa tanda dosa. Sing siap mental dikirimi broadcast lawas. Nanging masih dikirimi broadcast lawas utawa hoax. Wong Jawa iku langsung coba dadi wong sing gak penak maneh. Kabeh diset tanpa mikir tadinya engkau yang masih ngomong duh kok diset iku lah hoax lu jawabnya yo wis salah gak apa-apa gak penak engkau lek gak nge-share mungkin dipikirnya orang respect kalau sing disiki tadinya wong Jawa iku luwih milih nge-share berita hoax daripada ngelanggar aturan gak penaan. Gak penak iki, ya wis padha kok konsepnya gitu. Aku katene lunga menyang Alfamart Indomaret golek panganan rek. Gurumu tuh omah kesana sino. Ren, titip sabun yo, gak penak lo gak titip. Aku katene mbah. Ono kan sing Ren, titip jasa-jasamu yo, gak penak lo nyuwun dhewe nang kamarmu. Kok iso gak penak padahal kamar dulur dhewe. Anjane wong Jawa iku luwih enjoy lek ngrepotno liya daripada gak penak terus gak ngrepotno liya. Padahal ya padha-padha repote, cuman ya beda level ae. Nah, gak penak iki dadi beda banget lek nggone ditawani mangan. Wong Jawa iku kudu nolak ping 3 ben ketok sopan. Aku tahu lek dari nama budeku awan-awan, betul lesu sampai rasanya jangan gue pada demo pengen mangan. Budeku ngomong, Ren, amsik yo. Aku muni, waduh, boten bude, kulo sama marah. Budeku langsung, walah yo wes, duh, kok yo wes? Tutu Jawa iki, sejatinya wong Jawa iku kudu maksa. Dalam apa sih wong rumah kok suara iku? Kene lho makse, iki lho enak. Akeh kurang ya tambah maneh.
Dadi nek wong Jawa iku luwih milih modar mergo lesu daripada nglanggar aturan kebenaan rek. Sing paling anyar ya iku saiki iku ngedit foto. Wong saiki lan pas video kan ya padha estetik sing fotone api-api. Akhirnya aku ya pengen lah melok-melok FOMO. Tak kirim fotoku, jalur turun aku koncoku soalnya dia pinter ngedit jarene. Fotoku iki wis burek, blur, cahayane peteng. Wis miring. Akhirnya dia lah orangnya, dia iku sampai jam 3 esuk. Rampung dikirim sampai areke. Aku delok fotonya iku yo diancet. Perasaan aku tambah ireng tambahan. Tapi aku gak wani to nek ngomong jujur. Akhirnya aku bales, waduh, matur nuwun yo, ajaran bagus to. Skill mesek dewo. Padahal jero ati yo. Iki foto yo koyo print-printan ATM sing wis kena banyu. Wis tambah ireng, tambah elek. Tapi ya dia gak wani tau ngomong dari misalnya kok jujur. Mereka kan juga penak nih perasaan dikocok sih seperti ngeditno. Nah, sedulur-sedulur, moga kalian kabeh ora kayak aku yo, aku jauh sih gak penakan. Kak dhewe kudu tetep sopan. Nanging yo aja sampai kare aku gak penakan, sampai ora gawe kamu ngerasa soro dhewe. Lek wis pengen maem ya sama, pengen